Terima kasih. Terima kasih. Goyangane penak ya. Wong ki yen saya tambah umur, rumangsaku goyangan ki saya dimatke. Apa iya? Nak sik enom no goyang. Ning nak wis saya tambah umur, goyangan iki saya mak udit. Ning saya penak. Iya. Yo gilirane nduk liya. Yo, sepate to? Ya. Nggih, jaman teng Kalimantan ya tetep nggawa jen rono. Ah, nggih. Melu ora to iki? Oh melu wong anu nduk diyo. Heeh. Iya, oke. Heeh. Ngaturke apa, Duk? Niki kagem Mas Mardiono. Oh, nggih. Gerigis ya, Mas. Napa? Gerigis. Gerigis. Tak kira gigis. Ya, gerigis. Ya. Lagu kok angel-angel. Salatullah salamu Salatullah salamu Yasin Habibi. Bisa itu aku mending ngoten aja. Ya, gigis, yo. Ya, wis rada kondang saya. Yo, diaturake gigis, yo. Oh yeah. Yo, Yeah.